perkara Yasin landep banget untuk mencapai tujuan kita. Jadi ibu punya satu keinginan, satu doa sing banget-banget ting spesial, silakan jenengan minta sama Allah, ud'uni astajib lakum, mintalah sama Allah, tapi ben tambah cepat dijabah, diimbangi dengan cara membaca Yasin, dikhususkan untuk satu keinginan, satu permintaan. Selamat menempuh menuju bulan Ramadan, bulan yang penuh barokah. Ramadan insyaallah berkah. Allahumma mughram qalbi bi hubbika mughram ya Mustafa al mukarram ya Rasul Allah. يا مصطفانا المكرم يا رسول الله. Ini grup saking pundi Mas? Saking Jogja. Mriki mawon kebogoan. Niki vokalisin niki kali niki dua niki masyaallah. Waduh. Begini. Niki gedul perkara ilmu. Kenang apa-apa nganggo ilmu ya memang apa-apa butuh ilmu. Jualan ono ilmune. Ya sound system ngeset sound system ora gampang. Triple sepira, base sepira, ekhone sepira ora gampang. Gawe tongkat komando jerone ana tombake ora gampang wong ono ilmune. Wong niki kula angsal saking Purbalingga. Nggih, dadi kabeh kabeh ilmune minimal begini. Ada seorang pemuda matur karo kiai. Kiai, apa Mas? Kula njaluk banyu, kula nyuwun toyane. Toya kuwi ba banyu. Kula nyuwun toya kiai, lha nang apa? Kula niki mumet banyak masalah, banyak sekali permasalahan. Ya mikiri bojo, mikiri anak, mikiri rezeki, utang dan sebagainya. Oh kaya kowe ya Mas? Iya. Dadi masalahmu abot ya Mas? Abot kiai. Berat ya Mas? Berat kiai. Ngene Mas, kowe njaluk banyu tak paringi banyu nggih kiai. Paringi gelas, gelasnya gelas cilik. Seperti inilah ya gampangane ngene. Gelasnya gelas cilik. Oh, kopi kabeh. Ya mengki vokalis ke kopi, ndi vokalise? Ki seneng ngopi apa ora Mas? Lah wis ngopi ge. Kopine kiai itu li barokah. Mung sayange kiai nurung bojo ngene wae. Hah? Pawan. Begini sayang rungokna. Ya iya kok. Angeleng aja karo bujeng kaya iki Mas. Kembali ke pengajian. Lah gue pemudane diparingi gelas, isine banyu. Gelas gelas ya persis ini kayak gelasnya gelas cilik. Nah, kowe tak paringi banyu nggih kiai. Kowe maring mburi maring dapur nyuwun karo bunyai. Napa kiai? Jaluk sarem. Sarem niku napa? Uyah. Oh nggih. Nek gula apa? Gendis. Ya eling-eling go. Ngene tumbas gendis Jawi malah tukune uyah. Uyah kue sarem, gendis kue gula. Eh ngene. Kowe mundut tak uyah maring bunyai nyuwun pinten kiai sesendok ora mandan akeh sepinten setekem segegem segegem niki segegem ora sakake ya cara balai ya seblondo nika. Nah blondoan uyah kan anak kotrakan niko seblondo segegem nggih kiai pun kiai niki sampun banyu segelas cilik diparingi uyah sebal cilik kan nangka seblondo niko plung pripun kiai ya didelan nang banyune plung. Mbon kiai dikudhek klunteng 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 banyune segelas cilik diwai uyah seblondo setekem segegem plung mesti nek rasane asin banget bengangku banget ora asin tok. Pun kiai mun kula paringi uyah diinum diombe kiai diombe
saestu kiai, iya diombe, cekel gelasnya, bismillahirrahmanirrahim. Rasane apa mas? Rasane dereng urung genah. Jadi ulangi maning. Alhamdulillah. Wis keton rasane, rasane pun keton kiai. Kepriwe asin banget. Jan ana banget teh ya mas. Onten banget teh. Wis mas sampun. Padahal uyah mumung segegem ora akeh. Uyah mumung segegem rasane asin banget. Kue maring buri nang dapur jajar kompor kae anak uyah gedene selawe kilo. Oh isine karo wujude kandri utawa karung selawe kilo. Ono uyah gedene selawe kilo. Buri umah anak blumbang gede, rawa gede, banyune akeh banget. Uyahe dibuang maring kali cilik, maring blumbang ambak, rawa gede, buangan-buangan. Pior buang kabeh sekandis seanane uyah buang kabeh pun kiai gawa pring gede diudak banyunek banyu rawane kluntong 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 pun kiai ombe banyune rawa taruh tangan priwe rasane ya ora kerasa asin kiai seger mawon seger mawon seger mawon padahal uyahe selawe kilo. Kenapa sing segegem rasane asin banget sing selawe kilo ora kerasa asin? Jawabannya simpel. Kenapa sing selawe kilo ora kerasa asin babar blas? Sebabe tempate amba, sebabe wadai gede banyune akeh. Sing segegem kok kerasa asin banget mergane banyune setitik wadai cilik. Maksudnya pripun kiai? Urung mudeng dereng. Masalah muna kuwi gedene mung sekepel mung segegem mung setekem gedene mung semeno tapi kuwi jere-jere kerasa abot banget kerasane kayung aurat banget kerasane kayung peteng dedet pikiranmu mergane apa pikiranmu sempit ilmumu setitik marai masalah semeno gedene kerasane abot banget sedangkan Allah dawuh la yukallifullahu nafsan illa Allah tidak akan membebani kulon jenengan di luar batas kemampuan kulon jenengan. Kita semuanya diparingi masalah sudah barang tentu kita diberikan kemudahan diberikan bantuan oleh Gusti sing selawe kilo ora kerasa asin mergane banyune akeh wadahe ambak contone Mas Kiai Sodik panjenengane Mas Kiai kuwi napa masalahe akeh ya mikiri keluarga ya mikiri pekerjaan ya mikiri finansial ya mikiri utang dadak sara mikiri masjid mikiri musala mikiri umate Kanjeng Nabi tapi kenapa Mas Kiai Sodik kok biasa saja enak saja nikmat saja biasa saja padahal masalahe kata ngerenggah bebane wong umate Kanjeng Nabi nang cendana ngerenggah beban dadi umate Kanjeng Nabi nang cendana nang kebogohan mergane apa santai enak nikmat mergane imbangane adalah ilmune ilmune kata wadahe amba ana apa-apa kecekel solusine bojo cerewet Quran solusine rezeki seret Quran solusine anak dablek Quran solusine utange akeh Quran solusine wong kabeh-kabeh Quran solusine duwe penyakit Quran solusine wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin Quran solusine jaluk anak sing saleh-salehah rabbi habli minal salihin rabbi habli minal salihin bapak donga rabbana hablana min azwa wajina wa dhariyatina qurrata ayuni wa ja'ala lil muntaqina imama Quran solusine apa maning rezeki Quran solusine urung nemu jodoh Quran solusine bojo cerewet Quran solusine bujang matur karo kiai bagi kiai apa mas kula niki lagi jatuh cintrong apa ya fall in love tai kucing rasa coklat. Ini jatuh cinta. Wong nek jatuh cinta ke privasi lenzeh, ora kepikiran akal sehat, pikire kudu ngengleng, pikirane buyar peteng.
Mbok paribasan meriang kaya ngapa, diimpus kaya ngapa, nek urung ketemu ya meriang, bareng ketemu mari. Bareng wis ora ketemu meriang maning. Jenenge wong cinta ya. Kepala ngegunung kaya ngapa wong tetap diparani. Wong anu cinta. Lha kuwi kan matur karo kiai. Kiai, saya bingung. Saya lagi jatuh cinta tapi saya bingung, kiai. Kiai ini nampak tangan lorong ngene nak. Kowe lagi kenang apa? Lagi mumet kenang apa? Perkara cinta kiai ngene ngene ngene. Kiai ini kuwatir mbok nganti bocah pikirane buyar, bocah pikirane ngengleng, akhire marani watu gede ngucap ajian apa? Sun matek aji, aji kujaran goyang tak goyang-goyang. Kiai ini nampak tangan lorong ngene nak ngene ngene. Kowe mumet tek tampak tangan lorong ngene. Kowe lagi jatuh cinta karo sapa karo si A. Yang ngene iki diwaca ya Qur'ane ya. Kowe dalam rangka men atine bocah, pikirane bocah dijaga direksa karo Gusti Allah. Ngene, kowe lagi jatuh cinta nggih Pak Kiai-nya diwaca. Apa sing diwaca? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya waqtuni muslimin diwaca. Kue sing urung bojo duwe masalah apa maning sing wis bojo. Kiai kula mumet nang apa bojone kula cerewet ngungkuli 27 desa. Kiai ini nampak tang loro ngene nah bojomu cerewet nggih kiai iki diwacaya iki diwacaya napa kiai sing diwaca apa nek bojo cerewet mas summum bukmun umyun fahum la yarjiun diwaca nganti rezeki tambane adalah Quran. Kula wonten kitab namanya pun Fadhailul Quran. Nang kono ana cerita. Ana bujang, lajang, bujang urung, bujang urung bojo. Bujang urung nemu jodoh. Ditakoni karo Kanjeng Mas, nggih Kanjeng Nabi. Kowe wis bojo apa urung? Dereng. Umurmu pira? Nek kula 22. Nek sing ditakoni kan mboten. Kula Kanjeng Nabi, iya umurmu pira, Mas? Umur kula nggih dereng 400 kathah. Pira? Kula nembe kawan dosa 7 taun. Nembe 47 taun urung bojo. Apa? Bujang kaplak. Sembarangan wis serampang gelas kon. Tuman. Serampang ketrewel kon nembe Pak, serampang nangka cecek. Begini Mas, kowe kan urung bojo tak critani. Ya termasuk nyong maksudnya. Santai-santai, kita adalah petani, pemuda takut nikah. Begini, kowe maksudnya cerita tentang Quran. Kowe urung bojo mergane apa wis tak takoni. Anu Kanjeng Nabi, kula jane dudu perkara kula seneng wong wadon ya kula seneng. Wong wadon ya pada seneng kali kula ya wajar lumrah memang wajibe seperti itu. Kudu seneng lawan jenis. Nek pada-pada jenis ya kan dadi penyakit. Lanang seneng lanang. Wadon seneng wadon. Memang kudune kewajibane memang kudune adalah patute umume dan memang kodrat ya ya suka lawan jenis. Wong wadon ya seneng kali gula, gula ya seneng karo wong wadon. Lah nang apa urung bojo-bojo? Kula niki bingung Kanjeng Nabi. Bingung kenang apa, Mas? Kula bingung perkara rezeki. Wong lagi kula urip dhewekan ben ngurmati awake be kangelan, kok dadak kula ngurmati anake wong. Kula niki kuwatir mbok nganti kula ora bisa nguripi ngempani bojone kula. Bu, terkadang kita itu sok ngenyek karo Allah ning ora sadar. Apa bisa Mas? Iya, kita ngenyek ngece ngenyek karo Allah tapi terkadang kita ora sadar. Loh, bagaimana ngece karo Allah? Dengan mengatakan nyong esuk mangan apa. Gina wong nggih. Terkadang kita ora sadar, ora sengaja dan memang bendina kita ngenyek karo Allah dengan kita mengatakan nyong esuk mangan apa, nyong esuk uripe kepriwe. Lho mbun gak suka esuk urip. Nah ya kan, tidak ada yang tahu. Berarti kita meragukan sugih Gusti Allah, meragukan kuasane Gusti. Lho coba kalau kita bingung rezeki apa masuk akal, bayi nang wetengan esuk urip, padahal bayi nang wetengan ora kerja.
ora kerja, ora ngudek, ora mangan, ora apa, ora golet pangan, tapi nyatane dicatat rezekine karo Gusti Allah. Apa yang ibu makan dadi saripati makanan mlebu maring jabang bayi lewat plasenta. Nyatane niki uler nang jero wituri, uler gendron dibuka lemu-lemu. Padahal ora tau kenang serengenge, ora tau kenang banyu udan, ora kerja, ora lunga-lunga, nyatane ulere lemu, lemu uler gendron. Ya sing kelayaban malah gering bae. Iya, bujang-bujang. Ya, dengan kita mengatakan nyong esuk mangan apa, nyong esuk uripe kepriwe, kita secara tidak langsung ora sadar ngenyek karo Gusti Allah. Mas, bojo, bojo. Carane pripun jeng Nabi? Kowe nek ora bojo hanya perkara meragukan rezekine Allah, kowe dosa gede. Kowe ora bojo hanya perkara meragukan rezekine Allah, kowe dosa gede. Wis tak tidoki, ini Kanjeng Nabi ngendika memotivasi min bocamu min bojo. Kowe mung terima bojo siji, oh apa mending terima bojo siji mas, paribasan kowe bojone papat, perkara rezekine Allah ora bakal angel golet rezekine Allah. Ini perkara Quran berbicara tentang fadilahe golet rezekine Gusti Allah, bukan mengajarkan tentang poligami. Pripun Kanjeng Nabi? Kowe apal surah Kulhu? Apal Kanjeng Nabi? Al-Ikhlas? Nggih Kanjeng Nabi. Kowe mengamalkan surah Kulhu, mengamalkan Al-Ikhlas, mung trima bojo siji, kowe ora bakal kangelan ngempani bojo siji. Kowe apal ya kelas? Apal Kanjeng Nabi? Insya Allah kulo apal. Iya. Apal? Apal mas? Sanggup? Wala taqullanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulo jenengan nek duwe janji aja gampang ngoni songgap sanggup songgap sanggup siap-siap asyap aja gampang kaya niku. Mergane kita tidak tahu hari esok, nek ana kalimat perjanjian, kalimat sing tepat adalah insya. Aja memastikan aja di siti kersa memastikan hari esok. Esok kondangan karo nyong ya siap. Esok bojo karo nyong ya siap. Esok. Esok jalan-jalan karo nyong ya siap. Esok mangkat anu maring alun-alun karo nyong ya siap. Aja ngomong gampang siap-siap sanggap sanggup sanggap sanggup kalau kita tidak tahu hari esok. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kulon jenengan jangan mudah mengatakan songgap sanggup memastikan hari esok kalau kita tidak tahu hari yang akan datang bagaimana. Kalimat yang tepat yang bayang dicarkan Kanjeng Nabi dan Quran, ini Quran adalah insya. Siji kulhu perkara bojo wedi perkara rezeki siji tambane adalah kulhu. Nomor dua, paribasan umpamane kowe duwe bojo loro mas, umpama ora bakal kangelan nguripi ngempani bojo loro asalkan siji kowe cekelan surah kulhu. Nomor dua adalah idza jaa nasrullahi wal fath. Siji cekelan kulhu, loro idza jaa nasrullahi wal fath, paribasan umpama kowe duwe bojo loro ora bakal kabotan ngembani bojo loro asalkan cekelan surah kulhu. Nomor loro idza jaa nasrullahi wal fath. Nomor telu, paribasan mas-mas belakang besok duwe bojo telu umpama. Amin. Oke, tak cerita nih. Besok umpama, ini sedang berbicara bukan perkara poligami, tapi berbicara keutamaan Quran tentang rezeki. Paribasan kowe duwe bojo telu ora bakal kangelan asalkan kowe ngamalaken siji surah Al-Ikhlas, loro idza jaa nasrullahi wal fath, nomor telu idza zulzilatil ardu zilza. Hafal mas? Hafal.
Nomor papat, kowe umpama duwe bojo papat. Siji Cilacap, siji Purbalingga, siji Banjarnegara, Banyumas. Umpama duwe bojo papat, patang kabupaten diarah kabeh. Umpama ora bakal bingung ngempani bojo papat asalkan mas siji mengamalkan surah al-ikhlas, loro idza jaa nasrullahi wal fath, nomor telu idza zulzilatil ardu zilzalaha, nomor papat qul ya ayyuhal. Tapi kan kudu ngerti kuncine mas, ora mung zulzil zulzil tok, ora mung zulzil zulzil tok, kudu kecekel kuncine carane mengamalkan empat surat ini ben digawe gampang rezekine karo Allah. Pengen ngerti carane mas? Yeah. Enjang jenengan sowan teng Cilacap karo gawe gula kopi mari nggonku. Engko tak critani carane sugih, soalnya ilmu ini ndak boleh disiarkan lewat panggung, kudu face to face. Kudu karo ngopi, karo udut, karo pahpo-pahpo. Engkau tak ceritani carane sugih. Inti ini adalah kula matur kaya niki. Inti ini adalah wong nek bener-bener cekelan karo Quran, ngerti Quran, paham Quran, kaya lare-lare cendana, angel kon melarat, angel kon sengsara, wong segala obat ada di dalam Al-Quran. Allahumma amin. Ibu punya keinginan sing kudu mesti dadi wonten nggih, Bu nggih. Kita kan semuanya manusia punya keinginan, punya cita-cita. Lah ini barokah Quran. Kitab sejagat diperes dadine Quran. Bu, ini rahasia kula aturaken kalin jenengan ben insyaallah jenengan batine diasah. Jenengan punya keinginan terserah. Mbak kepengin duwe bojo, mas kepengin gawe umah, ibu kepengin duwe anak sing saleh-saleha, kepengin nyaur utang sing lunas kepenak banget nggih, Bu nggih. Kita semuanya normal, punya cita-cita, punya keinginan, kudu diimbangi karo amalan. Kulo dingendikani jasa saking guru kulo, begini. Kitab sejagat diperes dadine Quran. Quran diperes dadine surah Yasin. Bu, perkara Yasin landep banget untuk mencapai tujuan kita. Jadi ibu punya satu keinginan, satu doa sing banget-banget sing spesial, silahkan jenengan minta sama Allah, ud'uni astajib lakum, mintalah sama Allah, tapi ben tambah cepet dijabah, diimbangi dengan cara membaca Yasin, dikhususkan untuk satu keinginan, satu permintaan. Imbangi Yasin, berapa kali Yasin? 41 kali Yasin. Ora suwe esisuwe nonton Ikatan Cinta. Ora suwe wong Quran diwaca mbengane kalah karo nonton film Ikatan Cinta, tukang bubur naik haji kemien ke RCTI bangsane kan. Ya. Iya masa kalah karo film-film Indonesia, film-film TV aja kalah Quran sing mantep. Ibu misalnya mas tapi nyong kabotan maca Yasin ping 40 juz. Oke, ada cara lain. Caranya adalah ibu ngumpulaken tangga teparo sodakoan kon mat kon pada maca Yasin. Sing penting Yasin diwaca ping 41, ngundang wong 20 ya monggo, berarti satu orang maca Yasin ping pindro. Nek wong 10 ya saben wong maca Yasin ping papat. Syukur-syukur langsung wong 41, tapi ibune terang-terangan di awal rembugane di awal sing jelas. Contoh, Bu. Sampean kula aturi kumpul kon pada siji, kon pada ngaji. Nomor loro kon pada ya maca Yasin niki nggih pada maca Yasin wong-wonge 40 juz, berarti maca Yasin kabeh totale 41 Yasin. Kersane kula hajat kula adalah ben utange nyong lunas. Kudu diomong nak ora kena ditutup tutupi. Atau mbak, Bu, kula aturi kumpul kabeh, siji kon pada ngaji, loro kon pada maca Yasin, karepe kula kersane kula adalah ben kula pikantuk jodoh sing soleh. Nek sing lanang ya sing soleha. Terserah jenengan. Satu kali keinginan diimbangi dengan Yasin ping 41. Pikaya-kaya cepet banget dijabah karo Allah. Allahumma wong kecekel ilmu ne ora mung jolang jaluk tok tapi ana ilmu ne. Yasin kaboten ya mbak, Yasin diperes dadine surah Fatihah. Fatihah dibaca berapa kali untuk satu kali hajat kita, Bu? Dibaca
sebanyak 313 kali. Kan bapaknya takon, Mas, dening ora 500 apa 400 kok milih 313. Nang apa ora 212? Soalnya nek 212 pendekar Wirosableng. Nganggone 313. Ini angka apa? Ini angka kecil tapi bisa ngundurakan bareng gede. Kam min fi'atin ghalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Barang sing cilik ngundurakan pasukan gede. 313 pasukan Kanjeng Nabi ketika perang Badar. 313 ngundurakan pasukan atusan ewu mungsuh. 313 pasukan Nabi Dawud alaihi salam ngundurakan pasukan Rojo Jalut sing atusan ewu. Mulane 313 angka cilik tapi mampu ngundurakan barang gede, mampu ngalahna barang gede. Yang penting bukan kuantitas tapi sing penting kualitas. Allahumma 313. Fatihah dibaca untuk satu kali hajat kita dikhususkan, Bu. Ya Allah, muga-muga nangke kula sing soleh, atau ya Allah muga-muga nangke kula sing lulus ujian nilainya bagus. Dikhususkan 313 Fatihah. Fatihah kabotan diperes maning Fatihah dadine bismillahirrahmanirrahim. Tunggu-tunggu sing paling sepuh paling ampuh adalah bismillahirrahmanirrahim. Bisetok nabrak umah Umair Muk. Lihat ya, bisetok nabrak umah Umair Remuk. Apa main ketambahan bismillahirrahmanirrahim. Wong sing dadi apa, Bu, adalah namane Gusti Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, kang moho welas moho asih niku Gusti Allah. Dibaca berapa kali? Sebanyak hono corokone bismillah 786. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa kali mau? 786. 786. 786. Nek 76 rokok. 786 niki hono corokone bismillah. Insyaallah dengan diimbangi dengan amalan ini, ya donga ya kerja, ya kerja ya donga, wong kape-kape imbang. Kerja-kerja tok ora gelem donga, wong sombong. Donga-donga tok langkat gerakane percuma. Mulane kula nek bakto ngaos malam, kula wangsulkan paling mboten wong kula ngaose jam 9 jam 10 malam kok bubare jam 12. Misalnya ada acaranya ya duking griya paling ora ya jam telu, jam setengah telu. Duking griya jam setengah telu kulo sengaja metu motoran. Metu motoran, motoran muteri Sampang, Kroyang, kembalik Cilacap maning. Perlune apa? Ngerti. Liane pada turu kulo mangkat. Barokah apa kulo mangkat kaya niku? Barokah adalah kulo paham. Jam setengah telu, jam telu setengah papat ngarepi subuh. Anambah putri gawa rinjing, gawa keranjang, gawa tenggok, gawa godong gedang, gawa godong kecombrang, gawa gendrot, gawa lembayung, gawa ketetet, gawa kecipir. Ya, mangkat gawa tenggok, ana sing gawa pit-pit, ana sing lenggah ngenteni bis. Kula dadi sadar, ya Allah, Mbah Putri, Mbah Kakung, Mbah Buyut setengah telu wis gelem berusaha adem kademen grimis-grimisen ngenteni bis teka. Perlu ne mangkat maring pasar ben ana perubahan rezeki. Mulane kula dadi bocah nom isin, nek isine mung turu-turu tok. Kadang-kadang kita kan, ya Allah, kula nyuwun duit rong gepok ti bakang langit. Ana maning sing gawene mung turu tok. Bagane mung turu tok tapi impiane ngono-ngono. Ya ayo kita punya impian tapi ana gerakane. Ayo kita punya impian nyompengi dadi dokter, ayo nyompengi dadi bupati, ayo nyompengi dadi camat, ayo nyompengi duwe umah sing gedene semana gedene, ayo ora masalah tapi ana imbange. Imbange apa? Ya ndonga ya usaha, ya usaha ya padha ndonga nyunaken sing temenanan karo Gusti. Ana maning sing gane mung turu-turu tok, esuk turu, awan turu, wengi turu, esuk turu maning, tangi turu nyekel HP, munggah status WA, semua akan indah pada waktunya. Pret. Nek ana
bocah bujang kaya kue tak tuduh nage isin karumbah setengah telu esuk wis pada tongrong nang pinggir dalan ngenteni bis wis pada gawa rinjing gawa keranjang sini godong gedang buntel tempe ya godong gedang buntel tempe ya godong gedang buntel tempe ini itu digawa kape ditul maring pasar setengah telu wis pada lenggah nangar pasar ngenteni bis ana apa ben ana perubahan rezeki mulane dadi bocah nom sing tambah semangat isin karombae eh. Kita bisa berubah asalkan manggon nang atine dewek semangat nang jero ati yandong ya usah insyaallah kita apapun keinginan kita dimudahkan oleh Allah amin Allahumma Allah tidak akan merubah suatu kaum apabila kaum itu orang rubah nasib dewek-dewek Allahumma amin. Niku perkara Quran apa-apa tambane Quran dadi kula matur kaya niki mergane ben masyarakat cendana dijaga karo Allah mergane anak Qurane inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu laha fidun. Tidak ada yang dijaga Allah langsung illa kecuali Al-Qur'an. Bumi niki, bumi sing jenengan lenggahi, nglemprak lenggah, suatu saat ambruk, suatu saat gugur, suatu saat meledak. Tukul goro-goro. Bumi nem meledak, gunungnya meleduk, nyembur-nyembur awung ngebeki jagat. Surya condro ilang sorote, kartiko sami ambrol meleduk mangabak-ampak. Peteng dedet, lelimengan mindu bangun kesaputing lebu. Udan dresalam mongso. Mergane apa? Tukul goro-goro. Isinengkang goro-goro. Goncang ganjing orek obah urek obah kang pratolo pratolo napa niku lemah lindo ping pe dosare umep kang umep apa sing umep jala nide jala nide niku napa segara kumalodok guntur gatok kegempuran bledek mangga parampar wis udan terus kaya ngapa gedene angine solae kang para jalma pati pati ambang tusi cara Sunan Kalijaga ben keberkahan diatone sakang sampe kala ana kidung ya kengkung ngurwat masjid Baitullah romaksa ing wengi teko ayo lumput tai ngelalara lumput bilahi gampi jim setan datan purun paneluhan tan ono wani miwa penggawe Allah gunane wong luput geni atmahan tirta maling adon tan sedap mring mami tujo guno tan tumo homo nadane ros mas kita dari hormat ben musolane masjid barokah mulia dunia herat Allahumma siji cekelan ilmu sawise bocah duwe ilmu nomor loro aja kelalen wong nek trima pinter-pinter tok esi pinter iblis esi pinter setan mulane setelah berilmu ayu tata krama dijaga wong nyatane taklimul muta'alim dawuh di anak-anak wani karo wong tua wal masyuk kudamal masyayikhi yurisul faqra di anak-anak wani mlaku nang arepe wong tuane petantang petenteng menteng kelek kaya ceret
Di anak mantu wani mlaku nang ngarepe mertua, dumeh mantu suki, dumeh mantu pinter, dumeh mantu hebat, dumeh mantu pangkate dhuwur, nglirwakna wong tua, ngungkurna wong tua. Di anak santri wani mlaku nang ngarepe gurune, ngarepe kiyaine, dumeh santrine hebat, santrine ngalim tapi sombong. Oh, lah. Bisa ndalang kape yo, Mas? Yuri sulfakro di anak-anak waning mlaku ngarepe wong tua tanpa permisi kula nuwun. Jelang-jelang jelik gerang petatang petinding petata petiti orang nganggo aturan orang nganggo adab ora kula nuwun. Di anak mantu mlaku nang ngarepe mertua ngungkurna wong tua ngungkurna mertua. Yuri sulfakro angel kon sugih gampang melarate. Allahumma. Ya. Mulane nek bocah kepengin sugih aja wani karo wong tua, sing bekti karo wong tua. Wong tua ya padha ndonga, ibu termasuk diantara tanda-tanda bocah angel kon sugih diantaranya adalah wong tua sing seneng ngomong kasar karo anak, sing seneng gentak ngomong kasar karo anak, kowe mari bocah pikirane peteng dedet rezekine seret. Mulane ibu bapak nek kepengin anake dadi wong sing rezekine lancar aja gampang ngomong kasar, apa maning donga elek maring bocah tumindake kurang pas, ibune marah-marah, bocah kaya anak setan. Anak dhewek diarani anak, berarti jenengan ora sadar ngarani jenengan ibune jaman anak-anak setan. Nek ana wong tua gampang ngomong kasar karo anak, gentak ngomong kasar apa maning donga elek maring anak, niku teng kitab Taklim Ulumul Talim diterangaken diantara tanda-tanda yuri sulfakro gampang melarate mergane wong tua seneng gentak ngomong kasar karo anak. Bocah nakal ya wajare bocah nakal, jenenge be bocah, pikirane kaya kebo urung kecacap bocah. Bocah jajan ngendek bakul orang gawa duit, ibune marah wajar. Marah dengan cara ngandani bocah ngesuk nek jajan aja langsung ngendek iki bakul ya mundut nyok ngomong karo ibu karo bapak dikandani tapi aja ngomong kasar. Syukur-syukur ndongakna. Lah bocah kok pinter temen ngendek bakul orang gawa duit kaya menteri ekonomi, jajan orang gawa duit. Dadi dongane wong tuwa men bocah besuk dadi menteri ekonomi, dongane apik, dongane bagus. Allahumma. Karo men bocah kuwi dadi gampang rezekine ibune ya ndonga, anak-anak ya sing bekti karo wong dadi pada-pada pentinge. Wong tuane ya mendukung, wong tuane ya ndonga, anak-anak sing pada taat, sing pada birrul walidain, sing taat karo wong tua, bekti wong tua, insyaallah anak-anak di cendana khususe kebogoan paringi rezeki gampang kepenak barokah miliaran duit kabeh. Allahumma ya rabbal laa sunafa wal arba'il khulafa ya rabbi bil mustafa balir sidana وغفر لنا يا واسع صلوا على النبي محمد. Donga keberkahan Masjid Baitullah Kebogoan Cendana Kutasari muga-muga tambah barokah istiqomah ibadah sregep jamaah. Allahumma barokah salat jamaah Bu. Kulo nek sholat dewekan sholat munfarid, wong nek sholat te dewekan ganjarane siji tur urung mesti ditampak. Rugi napa rugi? Sholat dewekan gue ganjarane mung siji tok be urung mesti ditampak. Mulanin malaikat Jibril ketika teng cendana ana wong sholat jamaah, kue malaikat Jibril kue laporan karo Allah. Ya Allah,
niku teng Cendana ana wong bangun masjid, bangun musala pada sergap jamaah. Alhamdulillah luar biasa niku hebat. Allah dawuh kepriwe Jibril kepriwe pada senang jamaah niku ditambah napa mboten ya Allah? Kepriwe lah kepriwe maksude kok takon ditambah orane? Lah kae sa jamaah nang Cendana, lah kuwe jamaah wong 40, makmume 40, imame siji. Sing imame sapa? Mas Kiai Sodik. Jamaah masyarakat kebukuan sing 40 ora nana sing khusuk. Allahu Akbar kelingan BLT. Allahu Akbar kelingan cecek sing urung mateng. Allahu Akbar kelingan udan gede. Allahu Akbar kelingan ini itu. Ya kaya nyongo ngersolat kan kadang lah sokaya niku lambung-lambung kiai mbore wong sembayane tetep kelingan dunia. Allahu Akbar ting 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 oh bakso. Allahu Akbar telolet telolet es krim. Esi kelingan perkara dunia. Tapi sing 40 mikirin dunia, ya Allah, lah imam mekwe khusuk. Apa jawabane Allah? Salate ditampak. Wong ana siji sing khusuk kabeh ditampak. Ya Allah, apa? Kuwe dilala sing jamaah sing 40 ya ora khusuk. Terus nopo imame ya kadang kala sok ora khusuk. Kepripun ya Allah? Sofe lurus apa ora? Barisane lempeng apa ora? Lempeng ya Allah, tampak. Walaupun ora khusuk tapi jamaah sof barisane lurus salate lurus ditambah karo Gusti Allah. Ya Allah, imame ora khusuk, makmume ora khusuk, sofe blunyang, ora jelas sofe, ana sing nang kana, ana sing nang kene, ora manggon nang tengah, sing ngarep pepek-pepek-pepek sing mburi ana wong telu, siji nang kene, siji nang kene, siji nang tengah. Pripun ya Allah? Tapi jamaah, jamaah tampak. Lah niki barokahe salat berjamaah. Walaupun ora khusyuk langkah sing khusyuk tapi gelem ngeramekna masjid musala ditampa karo Gusti. Lah nek salat dhewekan ganjarane mung siji be urung mesti ditampa. Mungkin bacaane kurang tepat, kadang ala sok ora khusyuk. Nggih napa nggih? Lah niki barokah masjid dadi musolane mantep, Baitullah sing mempeng rajin sarang-sarang kita. Hormat karo Allah karo Kanjeng Rasul lantaran memakmurkan mensejahterakan masjid musala bin masyarakat keberkahan diberkahi oleh Allah lantaran masjid Baitullah dadi luar. Allahumma donga bareng bismillahirrahmanirrahim monggo. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat ubet mugo mugo diparingi selamat. Allahumma amin. Kula diparingi selamat riyadi ya. Selamat riyadi. Selamat dunia akhirat. Allahumma. Donga bareng. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muka-muka barokah masjid Baitullah dadi tambah berkah Cendana umumnya khususnya kebogohan. Allahumma diparingi istiqomah ibadah rezeki melimpah ruah barokah keluarga sakinah mawaddah rahmah anak-anak soleh solihah sagedo murafaqah fil jannah benjang pecah husnul khatimah. Allahumma bi barokatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil walhamdulillahi rabbil. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa durina wa mulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni wa ja'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan indal mautina wa magfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alaina fi sakaratil mautina najatan min النار والعوان إذا الحساب وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأخوال مق. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فارج علال والحمد لله رب. Ternuwun madang luar biasa wonten Bogowan Cendana Fatulah pangapunten wallahul muwaffiq ila mudarik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.